yang diam di dapur guys ya. Iya guys. Ingkang beto kembar mayang ye meniko panjenipun kela putri saking bobok narko lan lan ibu putra saking panjenengan bobo ruslan ingkang nesto beras kuning tabur nggih menika putri saking bapak Ali lan panjenengan Udin putra saking bapak Suryanto. Monggo kita nyuwun wonten nasto dalem Allah subhanahu wa taala mugi-mugi panggihan dan menanten kekali asah kanggo anugerah Allah subhanahu wa taala. Sak sampunipun nggih menika panjenenganipun bapa slamet nggih menika nyerahaken dumateng pinangantan kagung ingkang sesilih nggih menika Muhammad Alvin Tarobi. Thank you.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Keberanak buah teningan sopon domeniku ambo bilim mboten pikantu imeniku sangat mawantu-wantu doa. Guys, ini orang-orang yang diam di dapur, guys ya. Iya, guys.